Selamat tinggal telung kayon berlah. Syukur berbang saya. Syukur bersyari. Syakir dan jangan macan riba. Syukur abrik syari yo. Alon-alon wakot kelakon yo. Bakal hidup di hari tua. Selamat tinggal kasihku yang tercinta. Doakan agar ku dapat kembali. Ku harapkan suratmu setiap minggu. Dan ku jadikan pembulu. Iya, ayo Aku rasakan pilu di dada. Kasih sayangku bertambah padamu. Air mata berlinang tak terasakan olehmu. Biarkan aku ditakluk kayu. asyik bersama macan riba repot dalam rangkau dasar turun wali makmur hitam sakit keluarga aku kebaca protein asyik Yo, barisane ditata. Disiapke lagune wajib. Iki metu langsung 3 lagi wajib. Mas Rudi, Mas Irul. Iki ora ono Ora aturane ana. apa iki? Ana Rud. Ora ana Di. lelucone. Iki madil. Ayo, Dik. Siape kok piye lho aja Gemik. Yo barisane toto sing rapi. Ayo disiapke. Nggih, Mbah. Sikile jejeke. Wah, jejeke. Wis. Made. Ayo pro kanca ngaweruh ana. Mas Rud, dalem. Made kon joget dhewe kaya. Aja jajal yo. Wis yo alon-alon. Nyanyi dhewe karo joget dhewe ben kaya boy band. Piye? Yo lagune wajib. Yo. Ayo pro kanca
Apa neh De ajal. Apik Ede. Anak buahmu apik iki. Heeh. Anyar yo. Lek gembleng nogomeng telung wong iki kok Mas Irul. Wis diblegi watu ruwet sira ade iki. Wis yo terus lagune wajib. Apa, Dik? Mah lali Yo wajib main Pak Dul. Yo Pak Dul wajib main, ayo. Wajib main lan lakon burung elmu. Wajib main lan lakon burung elmu. Ojo larang yen durung rusak bodomu. Ojo larang yen durung rusak bodomu. Wajib ngangin lanang waton lurung ilmu. Wajib ngangin lanang waton lurung ilmu. Ojo liren yen durung rusak bodomu. Ojo liren yen durung rusak bodomu. Apiku asale agawe lagu terudara Madek arep njaluk lagu apa manut ya siapke dikit masuk lagu arep-arep tabrakan kok Pasukan, acap depan. meteng nganggur. Maju depan, Dra. Wis, lurus ke. ayo lagu ini bebas Mas Rudi, Mas Irul, Mas Yen lagu-lagu mesti happy untuk monolan Macan Rimba Reborn monggo. Kirim salam sing keton kanggo dinda sing tak sayang. Lagu supaya luluan monolan Macan Rimba Reborn monggo. Masih kelingan manis eseme koyo kebayang bae lewane yen turu gaganggu yen mangan kelingan senajan nangis Ayo Toro. supaya
Payung loroan request saking Sopo? pendodoknya kita. Iya. Mas Arif. Mas Guguk nggih. Yes, Mas Made terus ke rong lagu meneh. Lagu wajib gue sing terakhir Keri Dewi. Lu aku yo request lagu Mas Ji, Rudi. napa? Terakhir mlebune Napa? Lilo. Lilo Ji, Ya. siap. Siap diputar Pak Nuri. Oke, nggih mlebune. Monggo Mas Irul rong lagu. Lagune wajib Pak Dul monggo. Hadap-hadapan. Mapa ilaton, mapa ilaton, mapa. Assalamualaikum minal Yo, ya Irfangi Pak Dul. Ya Irfangi, Mas Madek. Sampean ki dotengen kok sampean kiwa dhewe dadi tabrakan Mas Rudi. Iki asline ketuane sing iki apa sing iki? ambuh iki lek. Iki. Oh. Sing ndi? Iya, wis loro kabeh tekoan. Ayo, endi Mas Irul? Ketuane sing iki apa sing kae? Sing iki. Mas Madek, ah ya. Ah, yo. Lagune apa meneh? Ya Irfani ronte kembang awan ini ujar-ujar kamilah ojo siro mengkami oh diturut kawe pangeran ya Irfani ronte kembang awan ini ujar-ujar kamilah ojo siro mengkami oh diturut kawe pangeran. Lagu wajib mlebu wis gelis. Yo, ada muka gerak, Madek. Yo, lagu-lagu iki bar iki sak lagu wajib ndur lebu. Monggo Mas Rudi lagune napa? Lagu-lagune monggo engko jeng Lilo Keri Dewi. Mergo lerakno Laura dadi Lilo iki tembunge saka Mas Madek kon Lilo. Iket mau nakoki Laurane wae Mas Irul, Mas Madek iki. Bahaya. Sira kang soran rabi mapane kejatuh nanti hingga sorgan destamu sepi dadi sisih ragaku jane pas aku janji
Saya sore. Rame. Yo. Lagu ini terusnya kita pemuda. Kok kita Laura kepito Dek? Laurane gek do ngerias Dek. Mulai tak nih lagu Lilo lerano Laurane kuwi. Kita pemuda Islam Indonesia kepada kewajiban kita untuk agama yang mulia dengan sungguh ilmunya bukan tajamnya dalam dunia dan akhiratnya moga-moga bisa masuk surga. Kita pemuda Madek kok malah mubeng-mubeng kok ke sahur gesik to iki. Pedot. Alah. Made muter-muter kelingan gulung kabel. Heeh. Iki yo tukang ison kok iki. Kancane Mas Riyatno. Kae kancamu lah. Kangge klebetipun saking kadang-kadang menolan niki request saking Mas Madek Lilo. Mergane laurane rado teko dadi njaluk lagu Lilo Mas Rudi. Monggo. Rambut jonggo malah womble